Lo belapan doaring di Dewe pareng nggon alas sing jare singit-singit kae, Pak. sarana lah wong wis ngerti kebone singit malah rono-rono lah ngopo ya. Alah mitos soto. Aku ora percaya wong jaman biyen. Aja kaya kuwi Dik, diomongi wong tuwa kangel. Ora usah apa. Alah ya wis lah ngesuk kowe. Do angel kok. Wis. Ju. Mas sampean rame-rame pan areng di Sasilik rasa kepo ah. yang mau kurang kok anak sing ngomong singit-singit. Iyalah, dhewe jatah lu mereng alas, tapi ora oleh Mbak Lurah. Iya lah ngapa sih areng alas mending koyo dhewe oh dalanan umpetan. Dewe sudah dolanan kan? Lah iya, lah jadi pendan umpetan. Iya, lanjut Kampimpa. Kampimpa tok. Ya, Kampimpa ayam jambang. Salah Didi. Pasangan, Didi. Hitung sing bener, sing Iya, ah. iya. Siji. Katon berapa nang ngene oh? Beruntung ya. Wis kan Pak. Gila. Tunggu supaya lurunan deh. Nanda, Dek, Nanda. Dek. Terus ketemu Nanda. Jo, ngomong mama wae kok. Jo, jo. Bu, Bu. Bu, aku mau dolanan umpet-umpetan nanti Nanda, tapi Nanda baru ketemu-temu. Ya Allah, lah kepriye anaknya. Jo, luru pengen ketemu. Nanda. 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 Ayo nanti kue. Dek. Ayo nanti kue. Alah, alas kowe kok diarani angker. Padha wong alas biasa. Malah Didi abis sembrono nyurung suara sinjaro. Alah kok. Nek aku wis wae penakut. Wong yang malah pengen blognya. Aneh-aneh kok. Jo munggah ora apa-apa. Ah, cocok. Do nanti ya, kok kesuwen. Tinggal wae ah. Ada kemarin. Ah, iki ada sensi ya. Lihat kan wae ah. Wah, Dik, enggak nih. foto ah. Ya. Alah, paling waktu TikTok kok diarani sini. Aja kaya gitu ya jam ket mau. Ih, kok kaya nang mimpine nyong.
Cah lanjut bae lah. Ya, Set nyokot betang bae yuk. santai di karo mlaku ah. Yo. Jadi dik kok bil kajuin men ah. Iya lah, jujur wae kok. Ya. Milpa. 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 Mil. Gimana kamu? Ayo dia. Ini foto gara iso, sesuai lah. Kowe ah. Banyak saya tahu ngetang gini. Kowe. Kowe. Kenapa leh? Lah ini jenengan hilang, Bu. Ampun tenang nggih. Ya Allah, wingi nanda saiki Wilfa. Sebenarnya ana apa sih? Juga baik. Ana apa iki? Iya lho Pak, larene jenenganku ilang Pak. Kalau mau ngertos niku penyebabnya napa? Lah ilange nang ndi? Wilfa ki dolanan bareng karo Soleha kalau aku. Lah ilang iki ning alas singit Pak. Kula mboten ngertos niku penyebabnya napa. Lah wingi tak andeni ndi ana? Diomongi aja kok naring alas malah naring alas. Lah iki kepriye? Dia pancen bocah beling. Ya wis do lur bareng-bareng wae. Opo gara-gara kelakuan nyong benyen no? Iki kan kowe kabeh kan tak kombolke nang kene. Nyoba niate nyong ki panjaluk tolong karo kowe kabeh. Tolong rewangi nyong loro anake nyong. Sale anake nyong ki do ilang kabeh nang nggon alas. Ya tolong Cah. Nggih Pak, siap. Nggih. Ada. Wilfa. Ada. Wilfa. Kayak nang kono. Ayo kita Jo samperin Jo. Wilfa. Wilfa. Belum. Kenapa kowe mrene? Kain Mbah. Istirahat cerita. Wis ngerti kabeh. Terus kepiye Mbah? Nang wis pengen sampai kabeh perjanjian iki. Kowe nek pengen misane janjian iki. Kowe karo wargamu lunga ing desa iki. Aja ngasih ana sing turu ya. Dul lunga kabeh. Ngerti ora? Ya Mbah. Ya wis sun Mbah. Ya. Tobat kowe. Makes it hard.